Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana. Oke guys, kali ini aku arepe ning gone Mbak Hani guys, aku bermasak sarapan. Wah, gak ada Mbak. Kenapa? Mamsek nang omah cuci tangan kok. Guys, aku HP OTW. Menuju piye pencelangku ki mang. Angel. Guys ya. Aku masak sayur asem guys, sayur asem. Saya pindang, goreng ayam suwino guys, ambek goreng tempe guys. Lah aku apa sak kintal. Iya. Ora enek, luwih lagi. Ora enek kok. Lagi bobotku apa sak kintal. Gak iso puro mang. Gak mangan ora iso yo. Nang barok aku nek bengi nek mata mangan apa. Lah aku sore gak anu iki mang. Kira silian kan. Iya. Saya macet lho tadi. Sampai tahu ora macet iki. Aku sering ngono ku yo. Ora rasa. Kita sing ada anu gue mang. Apa nih? Kira sini. Apa sih Mbak? Iki aku nganu ngen ku dhewe. Ya Allah Gusti, nonok meneh. Ya ngono. Gak nonok. Ya Allah ki, Bu. Ternyata tambah nemen iki. Yo ora ati mau belanduk. Belang. Saya goreng aku kerupuk ya. Kerjane tadi. Saya kok iso ya. Dan aku kesana kesoan. Gak goreng kerupuk kare-kare mangan ya aku yo. Aku ki bar mangan lho. Gak dulu. Sampai sak iki masakanku kok enak muka. Oh, nek iki mah kurang panas satunya kan gak pegel. Dan mangan ke Zen, iki sidoke kan mangan kabeh bojoku lan nek aku mangan sarapan. Mang tapi wis mangan sak 10 antok ngombe. Antok lek kono lah, ngombe antane dari aku. Lah iya. Goreng kerupuk guys, karek goreng kerupuk. Nek mung isa-isa jenggruk buku coklat ora, boten kok isa-isa sak ngono kae. Guys, mangatemi goreng kerupuk ki lho. Kulo goreng kerupuk pesta, sering kepiting pesta. Lah iya. Nah, akah-akah ya anu gak sedeng iki, aero-aero iki. Ini guys, berarti ini guys. Ini ya. Pakai iki angge banyak tak akeh bawang angge tumber enak, kemirine akeh dadak lengket dadak gosong kemirine kakek opo. Aku nek mata nek koprak iki yo. Padahal badang biasane yo wis ya lek ya. Nek iso nek mata nangger brand kemirine tak gak ilang gerawukan kok enak ngono anu. Dadakan bawangnya tak kok iya akeh ya sak kingkul. Dadak malah dadak malah apa tadi. Kelet dan gosong. Terus gak tiga petakas ya wis ora apa-apa. Kok pengen jam nganu. Kok nek bengi ndok barongan ajare pabele. Lipa lorono. Kok ya Allah mu wetengam gede iso teko kene aku ngono. Nek drakrak anak. Drakrak kan bareng asal. Lah wong anu iki kono kan peteng ya. Liwate Jambe liwate apa jenenge? Narane Mbak Romo. Ya salah sih. Gak wani ayah Rokani rawani nek liwate petak. Ya ndi. Liwate ngelebok. Oh kono kuwi. Jerene lewat petak merinding mosok masak ngono. Petak ya kene iki deh. Iya. Aduh mah teri aku. Ora iki lek. Masak. Kecekeli ben gak natas ning ngisor. Anu celep. Itu pesta. Saya aku itu kok ngene iki cilik-cilik di pesta. Nun. Siapa itu? Den. Kegedean tak ngelekno. Apa ki kowe lagi? Nun. Mbah Mi. Ya, guys, kita tak masukno kerupuk pisan kas. Tak pas wis. Apa Mir? Apa Min? Kamu beli apa? Tak beli. Oh, sandwich mau beli. Kucingnya ndi, Mir? Kucingnya layu. Kuwi lho, tuku kuwi wis, Dang. Ayo, di duwe sen. Iya. Gak boleh. Itu buat Mbak Hani ya, nggak boleh ya. Buat Mbak Hani kesana nanti ya. Kamu ikut gak?
Apa aku ki apa ndelek? Ya Allah Gusti. Kampret ngomong tulungi. Iyalah. Mandi dong. Kucing mandi mang. Enek kok. Ora dijak lho, lambe. Bocahku nambah aku. Iya. Kenapa ijane? Ora lho. Nenek sih kudu lamping. Oke guys, ki acara gede nih Mbak Hani. Apa Za? Esi? Za tapi Za. Walah. Belum. Papa, ya Allah jangan kayak bedek sen. Doin tane 5 ya Allah. Enggak 10.000 Za gue Za. Aku ya masku ya bulan ya. Oh, rezekine Reza iki. 10.000 ini. 10.000 nih. 10.000 nih. Cukup loro iki kene. Kasih kasih Dek Sen. Kasihnya merah. Nah, kasih satu Mi. Njaluk duit kok. Njaluk duit ya? Kowe mau minta uange. Tak kira njaluk jajane. Hah? Coba sekali aja ngomong. Apa lah Sen? Pak. Main kejar-kejaran. Oh, saya nama anu jangan tipe Sen. Enggak lagi, Bu. Nih. Kau ada? Tinggal tuku nasi. Buku kabel aku. Apa? Lambi dem apik meneh ke. Iki klambi ndek benimu. Pak, suwe iki lho ora tau. Kira perkarane kuwi. Tapi kok bolong, guys. Tapi apik tendang tapi lho. Iki lho bolong. Tenang gak ya, aku pengen delok tulisan kok napa ora? 10.000 mu. Ndak buka Za. Oke Za. Entuk Za. Song Sen. Tapi aku nak menggul TPA langgian langsung entuk ya, Bu. Meski lagi. Mau lo sik goreng aku krecek, ayu wae. Masak. Ngeyel. Rungokno. Iya. Mau mentok. Mak masak kok ngene le. Iki ngene lho. Ora. Ini gedekno, kok tepungno. Kok nek wis rondaan siji gak sekret jembongno. Ora ngono. Aku iki wis rasane pertamane tak gedekno ya engko nek wis panas terus tak cilikno lah. Pas yemi nututi ngene. Masak. Jere mak manu. Aja gosong-gosong. Ngene ngono. Leh, Nok ningne mau. udah guys. Iki lho sing goleng Mbak Lipa Bio. Ndi le? Tapi batinku mah tak loro kok iso mekrok-mekrok ngono ya, Mu. Asine. Duh. Memang gak ya. Terus pastel. Tak wehno barang Roti gedang kayak risol. Iki calone. Ning montor lho. Sakit dong, Mang. Awakmu nang ndi nih? Kontrol. Gak jaluk lucu. Isek kontrol ya. Iso iki. Terus guys kau tapene nang kono lho, kayo yo kae. Tapene 2. Kapene udah ngapi. Datang. Oh iya, jajane rong teko yo nih yo, jam 11 sejekan, guys. Kayak sabun kok. Wis, ngono nih. Ngene ngono papat tok. Dari iki lho dari gingetan. Ya wis, ngene papat tok ngono nih. Iya. Ora kayak butter. Lah iya. Wis cantik, iki bolu. Kuwi brownies sing jenenge. Oh iya, brownies mau bolu kukus. Iya iya. Berarti. Ini ngene gak mekrok. Gak iki bolu kukus iki putu ayu, kae kreceke. Lha iya ning kamar salatan. Iki donat. Tapene yo enek sing ngene iki, enek sing ngene iki lho.
Mak ngatemi sing gawe iki. Alung tape iki gak sah dienggo piye? Selokno apa ora mbok nggo. Lah iki donate ning kene kurang gede. Ya tapene kok kono ae lah. Kono. Ora malah Di. tok. Game jai. Yo. Awas saiki pindah kok awas. Iya. Senange. Iya percayamu. Sotes sampai iki. Wis terus neh pegel ngene. Ndek ya kelewatan gini. Masa perjuangan ndek nih. Percaya. Tapi menggodakan rupanya kok yo ayu ngene lho. Tadi ya. Sosisnya banyak ya jadi. Sosisnya ndak wong dodol cah Mir. Sosis saja kok gak? Ya. Ya. Yo. 4. Ya, 2000 ya. Ya, terima kasih.